syair tanpa waton bait sing tengah kae to ana tembange akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe ra digateke yen isih kotor ati agale yen isih kotor ati agale ya Rasulullah sekelumit contoh syair-syair dalam syair tanpa waton. Zaman saiki akeh sing apal Quran, akeh sing apal hadis, ning sok mongso seneng ngafirke liyane iki ora kena. Mergo awake dhewe kudu ngilu lah awake dhewe iki kepiye. Sadar kita hidup di negara kesatuan Republik Indonesia. Kita harus junjung persatuan dan kesatuan demi ketentraman kedamaian selama bulan Ramadan. Cocok harus dijaga persatuan dan kesatuan penting kuwi sing gawe rukun awake dhewe. Insyaallah engko apa kuwi masyarakat Indonesia akan selalu damai tentram sejahtera. Ngono ya. Kowe nek poso ngono kae jajal tak takoni Mas. Iya no. Randuk maju. Kowe nek poso kuwi sing mbok karepno pengen piye? Pengen piye ibadah to? Ya iya to ibadah entuk pahala. Heeh. Ini mulane kuwi nek pas poso kuwi ora mung nyuwun sewu nggih Mas. Iya. Ora mung jaga hawa nafsu pengen mangan, pengen ngombe ku gak kuwi. Oh, lah apa? Kudu jaga emosi. Awake dhewe gak oleh gak emosi. Nek emosi bener posone terus berlanjut. Ning ganjarane ora oleh. Oh ngono. Hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Berarti awakmu ora gampang emosi. Iya to awake dhewe kudu njaga kesabarane. Oh, ya kowe nek bar subuh poso-poso Ramadan kae kulino mlaku-mlaku apa ora? Iya to wong kuwi mlaku-mlaku iki olahraga jaga kesehatan. Ati buktekno kowe nek ora seneng muring-muring, ora seneng emosi. Insyaallah Mas. Umpama kowe mlaku-mlaku karo anak bojomu. Enek wong ngelokke awakmu. Piye? Weh dedek raine bokong tok misale. Kowe poso lho kuwi. Poso lho kuwi dilokke wong dinyek wong lho. Innallaha ma'as sabirin. Awake dhewe kudu gak emosi kowe. Gak pareng muring-muring, gak boleh emosi. Apik iki apik. Ya Allah, mlaku-mlaku karo anake loro karo gudiken. Gak oleh emosi, sabar. Sabar. Apik menjaga hawa nafsu. Ketentreman batin. Poso sing bener ya ngene iki. Sing leres ngoten iku. Cak Dedek, nek disawang kok iringan lo digandeng karo bojone iso kaya babi ngepet. Asem iki. Lho, emosi. Emosi. Wong bondo babi ya emosi. Ora dadi Kang. Ora dadi. Lah piye emosi sak sabar-sabare menungso kuwi nek batasane Mas nek trimo bondo babi. Sabar kuwi nek batasane sing batesi ya menungso dhewe. Lah tapi bondo babi aku. Lho lah nek kene ya los. Men, kowe aja ngece. Menjalan. Kok dodok kaya ngene moloke babi. Lah niki lho dhewe pas iki leres. Coba sawangen to. Kaya ngene kok babi dudu babi. Lah napa nih? Gendruwo. Lho. Gendruwo sawo. Martuwun. Pak Matur nuwun. Lambe. Lah kowe dhewe lho apa iso sabar kaya ngono? Lho. Apa iso sabar sing dawuh para yai para winasis. Kowe iki jane kena stroke ta piye jane Ya kok? menekankan awakmu. Menekankan jajal kowe nek rene. Misale kowe poso njaga awak nafsu. Ya. Teng. Gung. Lho. Njaga hawa nafsu kowe sabar tenan apa ora? Ya, coba Misale dites. nyuwun sewu badhe subuhan budal jalan-jalan esuk. Sapa?
Awakmu to budal jalan-jalan. Aku bar sahur turu biasa itu. Lho. Piye to Mas yo olahraga Mas? Gak Yo kaya aku ngono lho mang lo jalan-jalan Mas. piye ora jalan-jalan dipeksa iki? Lho, yo jalan tulunglah jalan-jalan saite ngarep omah lho. Ya wis ya. Nah, kaya aku mau lho. Kowe jalan-jalan karo bojomu. Iya. Mlaku metu omah pinggiratan. Kok ngarep enek cah cilik. Ngide-ngide kowe. Ngide aku. Komet, komet. Rupane kaya kodhok bangka. Saikades. Aja tenanan lho, Met. Bayi ngomong apa wae? Batal posomu. Ngomong apa? Komet batal kowe. Aku bodo tuwek-tuweke wong bodo bangka. Batal kowe posomu, Met. Ora urus. Lho, ora lho bocah piye? Wis ora ngarep batal. Bocah ki imane piye bocah? Ora iso, aku ora ngarep batal. Lho, kowe gak oleh kowe ngono kuwi. Ora iso. Kowe mari tenanan kok, Met. Ora iso. Iki lho, Pak. Kok orang arah batal sebabnya? Aku ora tau poso. Lho. Ya ora parah. Asem kowe iki tak kira poso melok poso. Kowe wanimu mau mbek aku kowe. Apa? Kowe tandha ngono terus kowe nganu aku tenanan. Nah terus Jajal nek sing ngendikan Pak Sigit ra ngarah wani kowe. apane? Panggah wani. Tenan kowe? Yo, Coba Pak jenengan do Pak nyonto Pak. aku mlaku-mlaku. Kowe mlaku. Kowe mlaku. Nah. Oh alah met. Wong kok mlaku bungkuk bentuke kaya tinggi anyang-anyangen. Ah, ndang, kelondang waneni. Wis kaya kodhok bangkak. Kaya tinggi anyang-anyangen. Halah. Trae yo. Kok trae yo. Jere wani cek gak wani nganu kaya aku mau. Nyapo. Masa depannya awake dhewe ning Pak Sigi. Lah gambok anu waneni. Lah iki belas rene apa-apa. Kene maneni kono. Urusane karo Kementerian Ekonomi. Iya. Yo tetembangan ya. Ingkang Ingkang temu kangen ngelingi biyen komet karo Dodok iki melu wayangan awake dhewe saya loreng-loreng kaya ngono ya. Nggih. Wis sejarah. Melu seneng wis melu mumbul. Alhamdulillah. Coba iki ana pamundutan, iki uga ana sing nyawer. Wah, sing nyawer to. Nggih. Saking Tak wacane iki. Biasane jenengan Saking kula Tejan Nata Putra. Tejan Pun lagu nggih Mas timbang ana katresnanku menika saking Sumber Lawang. Grobokan Sumber Lawang. saking grobokan matur suwun. Dipun sawer wonten gangsal 100.000. Alhamdulillah. Niki menawi lintune badhe nyawer niki teng pundi Pak rekening sinten menika? Niki wonten rekening yang sudah ditulis di bawah ada. Di running tag bawah. Matur suwun dumateng Bapak sinten niku wau? Saking Pak Tejan Nata Putra. Tejan Nata. Sumber Lawang. Lemah belas Gusti Allah sing bales. Lah anu Met iki dute gandeng mung 500 iki dibagi cah kanca sithik ya piye. Lah iki penake didum apa disumbangke musolaku. Napa ngeten mawon? Iki Dikenane lah nek kanca-kanca iki pengen entuk ganjaran Kita ya melu nyumbang musolaku. Mungkin riyen masalah ganjaran niku nggih riyen. Ngeten genano Mas. Iki nek tak genano Pak. Umpami ngeten usul niki. Oh iya usulmu. Gangsal 100 niku kula kembangke riyen ngeten pripun? Maksudnya dikembangke? Nggih, pamane mungkin nak tembus 4 angka ngeten lagi Dosa kowe. urung poso to. Kuwi judi gak oleh. Urung poso ngono langkiku. Malah isi apa ngisi nomor. Kowe kudu pirang angka? 4 angka. Aku tak sing loro BT ndak. Kuwi jenenge jaring. Ora apa-apa. Isi 5. Nggih pamundutane nggih menika imbang ana katresnanku. Untuk pertama Mbak Ima dulu. Ya nggih ingkang kepareng seneng monggo. Mbak, kowe nyawang sindene Pak Iki saiki piye? San kuru-kuru. Kok kuru-kuru piye to, Mas? Wis reneng popo. Mas aja diplero. Mas aja dipoyoki. Aku nyaluk diasa. Tinggal lagumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Sing eling iku budaya Lujeng dalu Mbak Ima. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Wah,
suasanane wis kaya ning tarup ngene iki. Jabar jasare papane niku Bawira wonten pendopo Surya Wiyatan dalemipun Bapak Adnatu Kiman menika di SD Bias. Timbang ana katresnanku ning bawane Asmarandana Semarangan menika pesenanipun Pak Gresos Yoga Mandira menika cakepane aja turu sore kaki. Oh nggih nggih. Ampun wedange ngriku mawon. Lah mungkin nasi kotake nggih. Salah kaya wong sing digawe ya. Kaya ngono wis rame. Ewa ya Paman. Ya menghayal. Sapan to Pak iki. Anu nun sewu, dalu niki Pak Adna tindak nggih. Tindak niki. Oh layak kopine ra metu. Senengane kok nyagerne. Iya, Lah tiwas ora sangu Oh, iki mau diralat saka Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono saking Kecamatan Gondang, Jonegoro. Oh, Temayang. Niki meh nanggap Pak Igit, nanti tanggalnya diatur sama Mas Dalang Brimob Sri Kuncoro. Sekalian dagelannya tetangga sendiri Jonegoro. Alhamdulillah. Nggih sembah nuwun Pak Eko, sembah nuwun, sembah nuwun. Kita harus jemput bola Mas Komet. Gundang. Aja sampai batal. Panciri riyen Pak niku. Pun nyicil ayam nggih Mas. Nggih. Pokoke sadurunge poso ya Met ya. Nggih. Aja turu sore kaki. Monggo Mbak Ima. Bismillah niki dangu mboten nembang dadi anu ya Mas ya. Iya iya ngutang nglokor. Apa kok nglokor? Mbak Iman iki mboten ngarang nglokor nggih Pak nggih. Oh iki ana saka Pak Eko Mugiono. Wah. Wonten Gang Salatos niki. Ora. Lah pinten? Ini untuk disawer ke musola Cakraningrat. Musolane nggih endi to iki? Sesuk subuhan awake dhewe mampir musala. Iya. Salat sik. Iya. Kotake goleki. Ngopo? Kotake arep diapake? Tambahi no. Awake dhewe yo ngibadah. Ditransfer 1 juta. Lah, Alhamdulillah Pak Eko Mugianto. tepuk tangan monggo. Iki ya diumumke ning kanca-kanca Sigit Channel kabeh. Nggih no. Nggih no. Cakraningrat iki rombongan yoga wayang sing duwe musola megah nek wis dadi ngene. Iki ya gur Cakraningrat rumasamu iki. Orenge kurang lho kok iso. Niki nggih nyuwun sewu. Ora nganggo rem iki kanggo bajaringan padane. Baca. Bajaringan. Waduh lha ki engko sawara nek kanggo rono kabeh. Ora, kowe awakmu tok nek aku ora. Niki nyuwun sewu Pak Igit. Nggih. Niki desa kula nggih mbangun masjid. Menawi badhe nderek sedekah teng mriku. Ora aku sing ngurusi musolaku dhewe rung dadi tadi. Oh nggih. Bencakraningrat sik ben rampung. Nggih pun kula tak golek grup liyane Pak. Nggih. Aku ya Pak. Nggih, matur nuwun Pak Eko Mugiono, sembah nuwun. Niki pangapunten lho saderenge Pak Igit. Piye? Niki jane pun dadi tekad kula, planning kula 2021 ini aku ganti pasangan, Pak. Niki alah kebacut iki anak iki rada kena dibliduki pamane oleh 7.000 tak kei 1.500 jemritir nggih niki mawon. Wis ora masalah. Iki jane wis planning. Kowe elek kelakuan tibake kowe. Elek aku to, njaba jero. Kowe ya ono. Tak empet asline. Mbok empet piye kowe ya ono kowe tak tulungi terus lho, Met. Kowe nek aku bubar kowe rumah tanggam. Rasa nangis ki wis kasunyatan. Kasunyatan. Mumpung disiarno Sigit Channel. Aku ini planning pisan. Planning ki lha kok trimo aku mbok kepiuri 2.000 lho. Ngene gak adil kok gak ngilingi anakmu ndek biyen loro ora duwe dhuwit. Kowe nyelek dhuwit aku. Oh iki. Mangsamu wae. Kowe aja ngeleng-elengno kuwi. Lakon melek kowe. Sing biyen ya biyen lho. Lah 7.000 nek mbok untung 2.000. Lah karepku ki yo guyon. Atan kowe. Kowe kan yo ngerti kalimat guyon mbek tenanan ki piye. Ora omong tenanan disukses Pak Sigit kok. Ki ngene lho, Bu. Bu sapa? Iki gak katute. Ayo mangga. Monggo diajengi, Mas. Monggo. Cakepane napa niku, Pak? Mangga. Aja turu sore kaki, diwelingi simbah aja padha turu sore tirakat. Dianggep ora ngerti raras. Laras. Kelaras. Nggih. Laras kok laras. Monggo, Pak. Aja turu sore Kok yo cek panggah suarane jenengan Mbak Ima. panggah elek. Mboten kok tambah penak ngoten. Pasarane tambah ayu ya, Pak. Ora lali tak elingno. Nane. Kata-katane. Alah nak kata-katane nggo.
Iki mau kesalahanku, aku ora ngabari Pak Mamik supire drivere Pak Adna. Dadi malah lho kok ora kabar-kabar mau dikirimi foto nonton YouTube. Nggih, mboten prayogi nek mboten dikabari lho Pak. Ngoten iki kabari. Lali Pak Mamik kula. Nggih. Salam budaya dan salam ruan Mas Sigit. Semangat nggih memantau saking kutub utara USA. Wisom Mas Sigit. Amerika Serikat USA luar biasa matur mbah nuwun. Mbah nuwun. Sableke penguin. Kodene +1651. Oh nggih. Adem lho niku. Matur nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Sumodo sebagian mirsani. Oh nggih. Nggih, Pak Kasmani sak kanca wonten Mas Nuwun, wonten Pak Sis. Tetap menjaga jarak. Saka Tuban ya nyusul Mas Muso. Mas Muso. Komplit iki. Iya. Kira-kira bar bodo mun entuk izin disidake Mas Muso. Oh niki pun wonten rekomendasi. Langsung segera. Oke. Pun kula terus ki Mbak Ima. Pun kula jagane Pak Muso. Pun batal lho nggih. Kadung mek TV sih. Monggo diajengi Mas. Nyangking bokor kancanane saweran mengalir. Wonten malih menika. Wah. Ngalir ke musola. Saking Pak Turyono tahunan saleh. Pak Turyono tahunan saleh. Enten tulisane kangge musola napa mboten? Urung ki saweran nusul kirimi nomor rekening. Oh, titip Mas. Ini petani resah harga gabah anjlok. GKP gabah kering panen 3.300 di tingkat petani. Kaitan kebijakan pemerintah pusat, impor beras 1 juta ton. Oh, coba to iki anjlok GKP gabah kering panen mung 3.300. Iku umpami kok lah di tingkat petani kaitan kebijakan pemerintah pusat impor beras 1 juta ton itu, Bos. Tetap ada solusinya, Pak. Nggih. Besok Senin dibahas di kantor Gubernuran Jawa Tengah. Oh, sip titip salam untuk musola Cakraningrat 500.000. Oh, iki waca dhewe. Anu met tolong HP-ne Pak Igit jaluken delok. Kok kaya kait mangkok musola. Lah ya iki ora ngapusi iki diwaca sik nek komen ora. Enek musolane apa ora? Eneng waca sik dudune kanca-kanca dikira sing ngisor. Siap titip untuk musola. Lah sing titip kanggo dagelan enten mboten Pak? Engko kowe. Menawa engko. Nggih, dilok katinteni Mas, sabar awake dhewe. Nggih. Terus ke Mbak. Oh, menika Pak Eko Mugiono sampun kirim foto transfer 1 juta. Weh. Matur nuwun Pak Eko Mugiono. Terus ke Mbak Ima. Temok tibae. Piye? Wis tak wasi tenanan. Iya. Iki lho nek suwe ra tanggapan setahun tibae Mbak Ima nek perubahan. Perubahane nang tangane oke. Oke li mergo ndredeg rungtuk kopi. Randok nervous ta nggih? Perkara nggih ngaten iki. Ana dewa ngangklang jagat. Apa kuwi? Iya ape andum rezeki ngono lho maksude. Oke, cocok. Sandang kelawan Pak Igit kula Mas Gembrik asli Randu Blatung Blora. Sak menika wonten Korea.
memantau Sige Channel kula nyuwun gending glathik glinding. Wah, saking Korea memantau. Transfer kangge Musola Nurul Latif Cakraningrat 1 juta rupiah. Tingkat ya Pak, tingkat. Ah iya. Kowe ngono kuwi ora perlu emosi, Mas. Arahe kok rono. Lah iki tulisane ya kaya ngene kok ya. Kuwi bener kanggo sedekah pahala kanggo sok mben ning kono, Mas. Yo. Nang kene iki ya butuh. Lah sok ben peresmiane musola ya wayangan. Lah, Lakone adeke masjid Demak. sing pokok izin kuwi. Lho, nyapa kok izin? Sambatan kuwi. Ora apal. Nggih matur nuwun Mas Gembrik sembah nuwun mugi berkah mugi barokah. Heeh. Sesuk awan di vlog Tru kemajuane pembangunan tekan ndi ben do pirsa. Ayo. Terus Ya iku bagian wong malek sabarna rima nggih mriku nderek wungon nderek nyawer iki. Oh, wah. Ki mau sing nyawer 500 nyuwun imbang ana katresnanku. Oh iya. Saking gerobokan. Iki saking gerobokan wau. Nggih, lajeng mangke Pak Eko Mugiono kula wae ingkang setunggal juta nyuwun jiwat. Jiwat. Nggih. Ugi matur suwun kagem Bapak Musola ingkang Kok iso bapak musola piye to kok Pak Eko. yo Pak. Nggih. Lah niki dereng enten asmanipun kados Pak Teja sinten nggih menika. Nderek nyawer kangge musola Dik Sigit. Oh. Nyun rekening sesideman Mbak Yosi. Oke. Tatang glonder. Oke. Nggak iki imbang ana katresnanku sik. Ayo, heeh. Duka saking Mbak Imratul Imam Firdaus karya Mas Sri Susilo Tengkleng. Tengkleng, ora tengkleng. Ayo. Tengkleng. Wong kene ngarani Sri Susilo Tengkleng, tengkleng. Tengkleng ngeten Pak nggih. Salah kuwi. Salah nggih. Iki ya guruku ndalang Tengkleng. Tengkleng. Mas Tengkleng. Heeh. Coba kaya ngapa? Imbang ana katresnanku, ya. saben dina mangalon jroning sepi sambon
iki suwe ra tau ditabuh tetep enak rek. Ya penak. Kula kinten padha lali kabeh note lho, Pak. Bae kok nggih larase cek cukup. Alhamdulillah. Iya. Cukup pas ngono, Mas. Cukup pas. Aku kok dina-ina. Gak wis dipotong kok kaya aku muni cukup kok dipotong. Wis Mbak suwe tanggapan, Mbak. Mangkane Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sundangan prasetyaku Dangdut ke Mbak Ima. Kompak-kompak. Weh dasare pengendange iki. Anu lho Mas, iki musiknya mandek lho Mas Wisan Mas. Iya wis kadung ngenok kok ya waduh. Kadung eneng Kena sarape. Kreasine yo ije. Ayo, Dik. Anak meneng lali. Mangka kang Mas katresnanku bebasane lan bisa tinuku Rasa iki krungu gamelan iki seneng ning ati. Wah, jan nyenengke. Rasane balik kaya tahun 2019, Pak. Keringete. Iya. Kasoe padha. Waduh. Sayang setahun prei yo, Mas. Ora apa-apa. Kuwi pacobane ngono. Iya, Kakang. Aja macak melas to. Ora melas awake dhewe tetep semangat menghibur seluruh masyarakat Indonesia no, Lho lah Mas. iya. Dagelan ki ora oleh macak sedih, kudu seneng apapun yang terjadi. Betul sekali.